Sinten sing ajeng nganu? Mbak Jumeneng mawon. Sing jeneng gula wingi jatah. Oh, duo Gunung Kidul. Monggo, Jumeneng mboten apa? Napa gringingen? Ora apa-apa alon-alon. Oh, tak enteni aku sak ngadegmu ana. Wong tuwa ki yo gliak-gliak waton lakon. Heeh, alon-alon. Aja ajlok. Nah. Wah, iki rada rene no, rada rene. Ah, kene. Mergo kamerane wonten cakake lho. Ah, engko nek ora kuat lambaikan tangan ya. Heeh, oke. Kene. Heeh, aku tak rada rono. Wah, mau asmane Mbak Afifah? Mbak Al dan Mbak Af. Ah, jenengan? Mbak Al. Mbak Al. Oh iya, wah padha duo gunung. Nah, nggih. Jenang gula. Pun siap nggih? Nggih, mangke nek sampun siap menika lajeng mawon mlayu. Ngoten nggih. Mlajeng nggih. Nggih, mboten sah grogi, mboten sah wedi cong mawon. Nggih. Mangke nek salah lak mboten lak ketira, wonten sing ngelekke. Nek mboten napa-napa. Pun siap nggih kanca-kanca? Nggih, jenang gula, monggo dados.
tepuk tangan. Tepuk tangan. Wah, alhamdulillah. Panggilan sembah Gunung nuwun, Kidul. Pak. Nggih. Nggih, wah. Sesuk calone duo Wonosari iki bakal hit. Hit kaya obat nyamuk. Ora, sangat luar biasa. So, ajar kendel ya nak ya. Heeh. Nyekel mik aja minggring-minggring. Langsung cel ngek ngono. Ya sing iki Melati Rinonce. Wah, iki langgam Melati Rinonce. Sinten sing kala wingi kepatah? Nggih. Duo T. Tulungagung. Wah, sing Tulungagung ngono ya. Monggo jumeneng. Saniki Pak. Nggih. Nganu usuk susuk bodo. Wit gawe. Oh, wit gawe. Napa Pak? Wit gawe. Nggih. Wah, saking Tulungagung to? Nggih. Luar biasa. Memang dari Jawa Timur itu saka Tulungagung niku banyak presiden-presiden luar biasa. Alhamdulillah. Kados Mbak Kesi menika saking Tulungagung. Wah, kathah pokoknya. Nggih, nggih. Madein Tulungagung. Wah, Madein, mugi-mugi madein. nulari napa nggih? Kepinterane, keundangane jenengan kabeh. Amin. Ah, menika. Langsung mawon menika kula tak pindah menika malih. Kenapa Pak kok pindah? Hah? Tem mriki mawon. Nang kene kebak enak. Oh, nggih pun. Tak pindah rono. Nggih pun Pak. Ya nek penjaluanmu aku kudu nang kene ora masalah. Ning aja mancal aku ya. Oke Om. Om nggih. Padake om-om wae. Tak pindah wae. Neng nggon kamera kuwi ngreget no. Yo, dadi Melati Rinonce. Ya. Lakae wos mrene nyangke kembang Melati Rinonce kondo yakti tetep engkang sagungane
Alhamdulillah. Apik tenan. Ada WA Om Apa ya? Saka sapa? dari Ibu Ana Probowati Purworejo. Heeh, piye munine? Semoga Mas Gading dan Mas Gadang sukses selalu dan tetap semangat melanjutkan cita-cita almarhum Bapak Ki Sinanugroho. Amin. Saweran 500.000 nyuwun lagu manut. Oh ya, alhamdulillah tambah meneh kasih nggo trima lodong. Lagu manut ya, engko tak gaweke dulu. Lagu manut. Manut, wong manut penak rasane. Dananing ning dananing. Alhamdulillah. Wah iki mau apik lho tembang iki mau apa jenenge? Rinati Rence ya. Wonten. Ha iya. Lah aku ngomong apa? Ya mek supaya cepet ngono lho. Tak gitu tak kendange ngono tak piye neh. Nget semene. Aku arep ndagel nganti mbok stop iki. Ora sida. Nggih, bagi para penonton di rumah, keluarga Jodipati juga menyiapkan door press berupa mesin cuci beserta kumbane. Nggih. Nggih bisa dengan. Dan Tole Gading juga punya door press toh. Jam tangan beserta tangane. Neng sing anu aja kacamata lho Le ya. Kacamata ki aja dienggo door press ndak sak matane. Engko rapik nggodaan. Oke, sing berikutnya apa kuwi? Tembang kangen. Apane? Durpres blangkon sak sirahe. Durpres blangkon sak sirahe. Yo sing kaya ngopo? Sing iki tembang kangen iki mesti medeni. Kok medeni? Kok medeni? Ora, iki wong jenenge wae tembang kangen. Oh. Kowe sing lagu manutmu ngerti nak? Ya masa digameli le medun ki gek piye ngono neh. Jan. Kok sik ndak jarekku, Cul. Heeh, aja diculi saiki. Mengko ya. Lah wis anak siji ngerti-ngerti usul dhewe lah ya. Manut ngono kae kowe karo ngerti. Wong manut penak rasane. Sik. Yen ra manut kowe mesti ora penak banget. Wis tau kok ngerti ra penak banget iki. Lho pengalaman. Oh, pengalaman. Heeh ta. Ya ya. Apa tembang kangen? Nggih. Tembang kangen ki karyane sapa nek ngerti? Ora ngerti aku. Kudune besok lagi. Oh, aduh. Kita harus menghargai tak mau aja guyu. Halo, ya Allah. Halo Mas Gading, Mas Gading. Ya Allah, ganteng aja. Lho Pak ono. Jan aku terbuka ono kan lho. Karo? Terpesona dengan kegantengan. Terpesona. Aku terpesona. SMP kula aku diajari sik warna-warna. Pengrawit iki karo budaya Lobongmu kok apik iki to malah. Nek budaya Lobong Nabunu udah pucet-pucet kae. Karo melirik gurune kae. Nges gembyangane. Pipilane iki sing cetha. Aduh gurune ne. Mbak Erisa yo. Tembang kangen ya, Nak? Iki sekalian nggo di ngono mau ya tembang manutmu ya, Nak? Tembang mah. Le. Truk, reng, gong, mar. Oi. Iki pentas wayang ora pentas jagongan. Iki nggone Ibu Ana mau. Sekalian kagem mau. Yo tembang kangen. Dados, yo.
Okta mangke jenengan enggak. Oh, Mbak ayo Mbak Okta kali nganu ki men gayeng, liwong. Heeh. Nah, nggih, sembah nuwun dumateng Ibu Ana Probowati Purworejo. Ayo tambah Mbak Okta, tambah sing lemu iki ternyata sing lemu iki wis los tenan kok. Los. Gak rewel pokoknya. Pak koyo grasak kaya Los. deng ngono kuwi. Wes jangan liar. Wah. Wow. Kula mantan presiden Jatilan. Oh, sangat luar. Kuwi pengalaman kuwi no, pengalaman. Dadi aja isin, kowe arep sinden apa. Sing urung mbok lakoni lakonono. Kowe urung nyindeni wong supporter babalan to. Wah. Oh, ya Mas. Wah, ngono sinden ono. Matur nuwun. Nah, wong loro ya liwong ya. Sing gayeng. Yo, dadi yo. Jatilane aja lali ya, Mas. Wah iki nek mantane kaya ngene iki jelaka iki jadang iso ngepot-ngepot. Sing apik mbok menawa Mas Amar. Engko sik kegubet kabel e. Nok, Mas Amar iki putrane Pak Warseno Sleng. Oh, nggih. Engko nek karenan kowe iso digawa ning Solo. Nggih. Nggo ganti reca gladak lho. Nggih. Sugeng dalu Mas Amar. Oh, Mas Angge. Kula nggih gulung saged napa gulung kabel saged. Oh, lah. Asah-asah saged. Oh, ngapusi kulino. Pokoknya serba bisa. Wah, ini Mas Amar ki sabetane luar biasa. Ya Le ya. Sesuk Mas Anggit, Mas Amar napa? Iki ponakan kula loro kudu mbok wulang. Nah, kono Mas Toro barang Om Toro kon ngemarai mindah kelir. Ora nek Om Toro kae wah luar biasa. Penata iringan dalang apik. Wah, penggendangane ya apik. Warga lawas ya. Ya. Liwong ya, Nak? Ijin. Liwong ki sing pertamane piye, Nak? Piye? Musik introne piye? Apa tararing terarereraring. Lho kok niku to? Lah sing piye aku kan ora apal nek Liwong. Gak roh. Oh yo coba kowe tak rungokke kaya ngapa yo. Aku tak melu joget napa ya? Mboten napa-napa, malah gayeng. Golek keringet. Nang tengah napa pripun? Oh, aku ki senengane ki nang pinggir. Oh, Heeh, men tiba. Oke. Ayo, kaya apa? Ya. Gayeng iki ning endi? Menurut kita berdua nih gayeng. Menurut saged joget-joget itu bahagia. Ayo, karena kita itu dari dinas kebahagiaan. Dinas kebahagiaan. Pokoknya los. Nah, dinas kebahagiaan iki sing penting membuat orang bahagia wis. Wah, entuk swarga sing tundha sanga. Amin. Mau leledeng tung les. Ngene-ngene tok mbok yo sing liar. Wong cah tari iki kan ana jenenge tari koreo. Tari koreo. Sik tari koreo.
Nggih. Koreo. Dinut wae. Yo yo. Nggih, pripun? Kontemporer iki lho. Oh, nggih, pripun niku? Yo, Waduh. iya kaya Mas Miroto Jenengan niku mboten sembrono dipirsani Lah iya. maestrone kok. Mumpung ana Mas Miroto. Nggih. Tak ketokke kepinteranku mbok menawa aku ketut. Oh, nggih. Waduh. Tari sabunan. Koreo. Tari sabunan. Lah ngene iki kok. Koreo. Oke. Ayo terus kena. Yuk. Oh, nggih. Mbok jenengan niku joget. Oke namanya ngon joget kok. Oke, monggo. Tak ketokke aku ki yo biyen ki Napa? tau nari 24 jam. Wah, gila nih. Kok mboten boyoken niku, Tanggal Jon? 29 April kuwi Nggih. hari tari dunia. Nggih. Wah, Kuwi aku tari tangan tahun nari 24 jam. Waduh. Mboten semplok niku. Yeay. niku narine nari nopo? Wah. Nganu bedaya. Waduh, Ngeri kok. Bedaya bekecot lho. No. Tari dadi watu. Apa no piye? Dadi watu. Dadi watu apa? Wes diam semua, tak urusane. Waduh. Oke. Yo, ayo joget yo. Sabtu Pandita. Aku wis kaya kurang sendok lho. Mugi Gusti maringi tresnaku bakal mitawa mati. Matur nuwun. Kaya penggemare almarhum kae lho sing nggo sendok-sendok kae. saya neng pinggir panggung niku. Oke. Wes persis. Nek kae sendok iki pacul. Nggo macul sapa? Wah, sembah nuwun nggih. Pokoknya tetap semuanya tetap proses di Sanggar Jodipati ini ya, Sanggar Seno, nggih. Nggih. Do bisu apa ya? Nggih. Injih. Alhamdulillah. Wes le ditutupne naskah kuwi. Ugi menika rencang-rencang kalian para keluarga ngaturaken gunging panuwun dumateng sapa ya sing tak matur nuwun iki. Sing nyuting. Oh nggih. Kalian kru Dalang Seno matur nuwun. Kalian terus konco-konco Trimo Lotung tetap semangat, kita tetap berproses. Terus kalian Mas Blendis Son matur nuwun, dibantu terus ya Mas rencang-rencang nggih matur nuwun. Ya kuwi naskah diwaca le. Aku suwe-suwe nang kene iki ora dadi pelatih ning dadi dagedan lho le. Nyambi. Nyambi ya. Iya. Iki kon ngopo aku? Kon ngopo? Dikon gayangke piye? Wah, suasana malam ini sangat luar biasa ya, Le. Heeh. Luar biasa. Kayak kanca-kanca ku yo ngerti dhewe bar buka mola do ngentekke apa-apa to nang ngene dhewe. Wah. Sing ngendang jaiponge nganti awake lho kaya gori. Wah. Ning ora apa-apa. Sing gedar kuwi nganti kaya Semar mlaku. Gede wis mrene. Tak dende, tak gintung-gintung, dududut. Aja ngono. Iki Mas Panji iki wah senajan to piyayine kaya apa mau? Top. Kaya apa mau? Kaya iki lho. Semar. Nek iki piyayine wah luar biasa. Sesuk bakal dadi bapak gurumu. Wah, kuwi nek mamane Mas Panji cah loro iki mamane ngono langsung Selataki wae. selataki. Nggih, matur nuwun dumateng para pamirsa sedanten ingkang mirsani anggenipun gegladen rencang-rencang Trimo Lotung kalian Gadang kalian Gading. Kula minangka wakilipun ingkang bau reksa wonten mriki. Nyuwun agunging pangapunten menawi anggenipun gegladen menika tasik ngujiwani jarakan tasik belajar. Ngono ya, Le. Bodron sawangen. Ora main-main lho Trimo Lotung iki disembadani tenan. Iki urung tau tampil nang layar. Heeh. Ayo, ditepungke. Lah iya nang HP kuwi layar mini. Ini harus ditepungkan. Coba kowe ajar kendel, Ditepungkan. Gladiwano coba. Nek Om Gendut ngono kuwi wis
kladuk umur. Wis umur Ya justru nek kladuk umur kuwi obate ngono kuwi, Om. Hah? Ora tambah nom, tambah nom. Ngono. Kan saya manteng ngono. Kowe cah cilik kok marahi kaya ngono to, Lele. Ha nek wong tuwa rasa ya kudu diwarai, Om. Oh. Ya. Lan uga iki kerawuhan para para dalang-dalang le. Lho iki Om Tara. Wah, yo. Ngaturke Om Tara. Halo, Om. Wilujeng dalu Om Halo. Tara. Nah. Sing dalu, Om. Terus menika wonten Mas Anggit. Menika nggih dalang saking Karanganyar. Heeh, menika Mas Anggit. Terus wonten Mas Sadam, sapa jenengmu Adam, putrane Pak Warseno Sleng menika. Ah, kowe nek pengen ajan. Hah? Oh, Amar ding nek Adam ki putrane Pak nganu ya. Heeh. Pak Amar. Wah, kleru. Amar kleru aku. Aku ora dek ora udu muridku kok. Oh. Dadi aku ya nganu. Urung berijazah kok. Dek ora wani tak mulang ki. Nah, Dek Amar. Wah. Luar biasa kuwi dalang-dalang iso mbok contoh le. Mas Om Tara, Mas Anggit, Mas Amar kuwi. Wah, kuwi wayangane medeni, sabetane iki kaya gunting. Wah, nek guntingi ya duwite yoga-yoga kuwi. Gojek lho Mas, Gojek lho ya. Heeh. Engko kon munggah kene, kon salto. Coba nganu dikenalke kowe Gaden Gladiwanuh, nderek tepang kalian iki mbak-mbake waduh dandane mau jadi. Lho, layak kok apa Om Lopez ki rambutnya diminyaki kene. Ayo. Om Lopez. Ora ono rambute. Jan ra ono rambute ning diminyaki men klimis e. Tak lingguh men nganu ora ngaleng-alengi. Coba di nganu dikenalke. Coba, ayo. Ayo Gading, Gading. Wes sik. Wah, Wah, aku. pinggir kene. Iki naminipun sinten, Mbak? Aduh. Iki rokokan. Lho Bu, menika putrane pun ajar kan. Aha. Gayeng tenan. Ayo sinten no asmane? Sing dalu Nggih. nderek nepangaken nami kula Alifa. Oh, Alifa. Alifa, Reng. Alifa. Dieling-eling le. Oh, ya. Asmane mbake menika Alifa. Alifa. Dalemipun. Dalemipun Semen Gunung Kidul. Oh, Biai Semen. Dikedel mawon no iki dipepetne kene. Oh, nggih. Hobi. Oh. Hobi. Tasih sekolah napa sampun palakrama, Mbak? Tasih sekolah. Wow, tasih sekolah. Sekolah kelas pinten? Kelas kalih Oh, kelas kali wonten. SMKI Jogja. Oh, nggih. Berarti nganu napa muridipun siswanipun Pak Nugroho. Nggih. Oh, nggih. Wah, sangat luar biasa. Nggih, nggih. Derek ajar wonten mriki nggih? Nggih, menika mboten napa. Ajar kendel. Salah mboten napa waton bendina. Ngono prinsipe urip ki wong aku ki cong wae ndut tok ya. Ayo cong waidung. Heeh, dadi aku ki salah ra apa-apa sing penting kuwi. Waidung, waidung. Cong waidungmu kuwi. Di nganu, dioper sing nomor 2. Waduh. Wah nek iki ra wani cawe-cawe. Coba si nganu gantian si sapa? Bagong. Ayo Bagong. Nah, piye? Naminipun sinten, Mbak? Nggih, sugeng dalu nderek pitepangan nami kula Afifah. Wah, Afifah le. Nah, nomor HP pinten Mbak WA? Men cah loro ki nek ora turu ki meng do ganggoni aku wis. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Wonosari Gunung Kidul. Wonosari malih. Wah, Wah, ternyata pun riyen ya, tepun keteriyen nek Wonosari menika menciptakan banyak presiden-presiden Swarawati yang luar biasa. Contohnya Gatot Jatayu. Wah. Nah, itu Wonosari omae. Kuwi apike nyuarani. Wah. Wah nggih, sampun sekolah maapa sampun pripun karepe? Nggih, tesih sekolah Oh, tasih sekolah wonten pundi? Institut Seni Indonesia. Oh, Irak. mahasiswa semester pinten, Mbak? Semester kalih. Oh, semester kali. Ayo aja. Nek kuliah ngene iki wis tukul, heeh. Tukul nalare untuk berpikir untuk cerdas. berpikir. Karena wis mahasiswa, maha iki berarti wis linu wis. Dadi kok dhuwure siswa, heeh. Kok ketingale napa lengene wonten sekawan? Jon. Sik, aku takon, Om. Oh piye? Mbak Afi
Mulih mriki kalih sinten? Kalih sinten? Ayo. Le mriki. Kalian Pak Sopir. Pripun sinten? Kalian Pak Sopir. Pak Sori. Oh, karo Sinten sopir. Pak sopir? Sinten ayo. Menika sik nyaron. Oh. Ah, sing nyaron sing ndi to? Tak golekane. Nok, bocahe ora menjanjikan kita. Ora ya, didongake sing apik-apik. Oh, to. Menika sinten asmane mau? Afifah. Afifah. Rada angel iki nek lihatku rada angel lihat Jawa le. Wis tuwa kok. Nek jamanku Diganti biyen late ki apa piye? Diganti late. ganti apa? Ganti lat wedhus apa lat sapi. Iki sembrono tenan iki. Ya ora apa-apa. Dapukanku jen oke ra masalah. Giliran kowe, Ding. kowe. Nah, sing Yang nomor apa 3. tiga mriko? Nomor 3. Wah, iki mesti nganggo Asmanipun jenenge sinten? mesti mburine ki I. Wah, nek ora Setyawati ya Setiaki. Setyaki kuwi. Rosi. Sinten Mbak asmane? Sugeng dalu. Oh, Wilujeng Dalu. Oh, Sing dalu. Oh, jenenge Sugeng. Sugeng. Wong wedok jenenge Sugeng lagi iki lho. Majas. Majas iki, Pak. Ayo. Dereng rampung niki wae. Oh, dereng rampung. Nggih. Ampun diselo. Urung tutup. Cobi no ele, Petro di nganu Mbak iki lho. nggih namanipun sinten? Asma. Asmane iki mek urung wis mari gari watuke. Oh iya, Ding. Heeh. Derek nepangaken nami kula Rahma. Oh, iki sing digoleki kanca-kanca iki ya. Heeh. Heeh, ta sing dirasani kanca-kanca iki ta. Mula kuwi dibayangke. Mula kuwi saya ngempul kok seneng kae. Wah, do. Karang rada ngragas sing ngempul. Mbak Rahma le, asmane Mbak Rahma sinten? Rahma sinten? Rahma sinten? Oh dia Rahma. Oh, dia. Panggilannya Rahma. Rahma. Nggih. Rahma ki rah ki getih, ma ki ngarani. Nah, berarti ngarani nek darah tinggi. Wah, ngene iki aku wis lucu tenan ya. Janjane meng nglegani kok iki. Hah? Meng nglegani lho. Oh, to. Wah lah, tak mulai wae nek ngene iki. Rahma le, tasih kuliah napa? Nggih, sasih kuliah. Oh, tasih kuliah wonten? Isi Jogja. Luar biasa. Semester pinten? Kalih. Lagi semester loro nih. Semester loro, Bro. Semester loro, gading kelas loro, kono kelas telu. Wah, adoh le. Wah, banget. Toh. Aja mikir kaya ngono sik. Aja. Nek urung Sik, yo. urung kebacut aja mikir kaya ngono sik. Kidule. Nggih, wah, ngidul. Rono ki ngidul ya? Heeh. Wah kuwi rada kaya durga. Wah, iki Kaya so- durga sing kuwi. Durgamu kuwi kok kaya durga piye? Galak tenan ya kuwi. Apa iya? Pripun to Dik Bagong? Ora kaya kowe. Mboten sak rasani. Mbok mangke nek ajeng nganu teng mburi mawon. Es. Neng mburi ki ngapa? Nganu niku omong-omongan. Oh, omong-omongan. Wedangan, oleh. wedangan. Omong-omongan. Tenan to. Nek omong-omongan kuwi bapak guru rasa melu-melu. Ah nek liyane kowe kudu njaluk parah bapak guru. Sing pengalaman kuwi sabetane cekel banting guler konyo lho. Kejem banget. Asmane sinten temu tekan iki? Mas Bagong mau sing didangu. Asmane sinten, Mbak? Asmane wis mari kok kurang watuke. Injih, kula Dek Okta. Kemayune ngono kuwi jan. Kowe ngerti ra? Kowe nang kono ora ngedep aku sing nang ngedep nang kene iki ora kuat. Imun kuat, imin. Nyolong timun. Jare Dik Okta. Ngono ki karo irate digeget ngene lho, Lek. Apa ra penak? Karo digeget Dik Okta. Malah ora metu ele. Dik Okta, yo terus ngono apa? Apa? Sekolah apa jek apa ngono lho. Sekolah napa? Cek napa? Cek napa niku napa nggih? Piye? Apa, Mas? Apa? Injih kula kuliah. Oh, sampun kuliah semester pinten? Semester kalih. Oh, semester berarti sarengane Dik Rahma. Nggih, namung beda jurusan. Loh, lah jenengan jurusane apa? Kula Jurusan seni tari. geni. Jurusan geni. Kok jurusan geni piye?
Iki kuliah ora Gading. ngono. Heeh. C. Jurusan? Seni tari. Wah, Edian nek iki luar biasa. Tepuk tangan. Matur Wah, nuwun. Edian luar biasa. Apa jurusan tari ning gegulang bab karawitan kalian Swarawati. Luar biasa. Tak dongake Mbak jenengan dadi pelukis. Loh, kok dadi pelukis lho? Ora Loh, gathuk. Kok jurusan tari kok? Kuwi jenenge jenengan ngabehi. Wah, nggih bener, C. Seniman iku iso napa-napa. C. Nek mboten pitados nyuwun pirsa, Sinten? lho, Bu Apnes, Mas Miroto. C. Nika Menika dosen Bu Apnes kula, jurusan Bapak. tari. Nggih to, Mbak Apnes C. jurusan tari. C. Mas. Bu, menika muridnya nggih? C. Wah, luar biasa menika. C. Wah, luar biasa. Heeh. Ya wis, ganti liyane. C. Aja suwe-suwe. Heeh. Sitok edite kok iki, Truk. Kidule. Nang kidule. Heeh. Asmanipun sinten watukipun sinten? Kok watuk? Oh, jarine asmane wis entek gare watuke. Iki watuke malah wis kumat le. Oh. Wis mengi, wis mengi. Kula sehat walafiat kok. Ah, sinten as? Hah? Erisa Bila. Oh, Elisabil. Erisa Bila. Hah? Erisa Bila. Mbak. Mula kuwi nek ngendika menika kajenge cetha, ampun cepet-cepet. Eli. Heeh. Ah, ngono. Nek ngono iki nek ngono. Sinten? Nggih, nami kula Erisa Bila. Oh. Sapa? Reng, sapa Reng? Jenenge sapa? Mbak Erisa. Ah, Erisa mana? Sapa? Ini 9. Oh iya. Cepet kudu cepet nek ngomong ki. Oh iya kudu piye? Contone piye? Cepet-cepet pripun? Ya udah. Ah. Kowe mari kono kae. Rupane iso nek duwe nganu apa? Garwa, ha to? Gune. Ayo udah. Hah? Kesuwen anake sak tani. Elisa, Erik. Aku masane nek R ki rada cedal. Heeh. Elisa. Cedal po pedal? Pedal. Oh, pedal. Sing penting gayeng ana ta lho. Gayeng. Menika tasih sekolah menapa sampun mahasiswa? Kula nyambut damel Oh, malah pun nyambut damel wonten pundi? ten bandara. Weh nang bandara iki le sing tukang ngelapi kae lho dalan bandara kae lho. Nek arep go landinge dilapisi karo Mbak iki. Mangke riyen. Pesawate sak ler ketiban. Tabrak. Wah, wonten bandara nggen bagian apa, Mbak? Tiketing. Oh, Tiket. Oh, tiket. Oh, berarti nek dhewe sak rombongan iki to, trimo lutung sak rombongan arep ning Belgia diundang anu mau to. Heeh to? Amin. Loh, Min. sapa ngerti no rejaning jaman mbok diundang nang Belgia. Heeh. Kowe pesen karo Mbak. Berarti jenengan dodol tiket mboten ketut, Mbak. Lah jenengan dodol Ditinggal. Ngapunten nggih, Mbak. Wah nggih matur Tetep nuwun. bayar to. Wong nggih tenang mawon. Menika kok pancen bibar lulus kuliah langsung kerja wonten mriku to? Bibar lulus SMKI. Nggih. Terus nyambirien terus benjang mlebet kuliah. Oh, menika kagem samben. Oh, nggih. Wah, ya kudu ana samben. Seorang wanita itu jangan menjagake kayane wong lanang, ning duwe samben. Sambene ya asa-asa, umbah-umbah, sebagainya kuwi samben. Wah, lereke kene. Wah, iki sing rada bathuke rada manyul ngene iki. Wah. Iki mesti esuk galak calone. Babone sinden. Pun bathuk terus topa. Lah napa? Dianu bathuk terus ket wae. Lah nek ora bathuk apa? Dengkul. Etok-etoke mboten ketawis ngoten. Oh ya ora ketok. Kowe Pak Lohan. Wah, lohan iki. Saya tekoni sapa Gong? Gong. Ditekoni iki lho. Aku wedi. Lah ngopo? Medeni. Ya tekoni karo merem. Asmanipun sinten, Mbak? Nami kula Dila. Oh, Dila sinten? Dilamar apa dilabrak apa dibrung? Dilamar mawon Pak dilabrak. Wo, jenengan purun. Nggih, purun mawon. Oh, nggih, wong nggih kodang ngoten niku. Nggih, kanca-kanca. Enggak ingkang. Sing dereng pun iki, Mbak Dilam. Sing ngempul. Mboten kula pun gadah nggih, Pak. Oh, sampun gadah nggih, Sampun. syukur. Nggih, kanca-kanca namung ndedonga mugi-mugi mawon ndang pedhot. Mboten Gojek namung Gojek. Ten mriki ampun cugetan, nggih. Dilarang nesu nek mboten kepepet. Heeh, nggih. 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 Oh, sampun kagungan pacangan. Sampun. Oh, nggih.
Pacangane menika pengrawit napa dalang napa? Pengrawit, Pak. Oh, pengrawit. Nderek sinten? Sok nderek sinten? Kok jenengan mboten tanglet sinten ngoten mawon, Pak? Mboten, kula mboten mau. Nggih sinten? Kula niku jane mboten Derek penasaran. Sinten, Pak? Oh, nggih pun berarti pacare jenengan niku jenenge Pak Sago. Napa sago? Wah, ayo nderek sinten-sinten Wah, kok. Nggih. Wah, nggih. Tasik kuliah nggih. Tasik. Wonten? Wonten isi Yogyakarta. Nggih. Semester pinten? Kula ora tua banget ya aku ya. Semester sekawan, Pak. Oh, le kowe ngerti ra? Oh ya. Aku ngerti. Ternyata untukku ngene iki Dopek nih. ora dipager kaya mbake iki lho. Iki dipageri wesi kene iki. Oh. Makane kok do lunga kok do piknik. Lek ngono ngerti kudune pageri rel sepur. Kersane mboten lunga-lunga, Pak, dipageri kados kula niki lho. Nggih. Niki pun kebacut to, Mbak, pun kajenge nggih. Oh, nggih. Mbak Delta nggih. Dila, Pak. Oh, Mbak Dila nggih. Semester kalih niku wau. Semester sekawan. Semester sekawan. Berarti iki wis wah paling umur dhewe iki mau SMKI semester kalih semester durung pasti. Iki semester Lansia. Lansia. Iki babon-babonane iki kok. Heeh. Nggih. Wah, nggih. Nek kene wah iki Wah, simpingan paling Brawolo. simpingan paling dhewe kene. Terus pundi? Pun persis dereng kali niki. Aku dewa. Kayo. ah John. Pripun? Kae lho ditokke limbuk kae lho. Nggih, nggih. Lah gedhe kula. Apa iya? Anjir. Nggon apane? Nok. Mbok ning omah wae ora sama metu-metu. Bojone bilung ta iki mawon. Bilunge semono bojone semangkan iki. Ndame dibanting terus iki bilunge. Ditekoni le, Ding. Nah. Asmanipun sinten, Mbak Pojok dhewe? Kula niku pun mboten asma lho. Lho, wis masmane mari. Ah nggih. Sehat. Oh, pun sehat, Mbak iki. Nama-nama. Nama. Nggih, nderek nepangaken nami kula Novi. Oh, Novi. Nggih. Novi sinten? Novi Ikariana. Oh, Nggih. Novi Ikariana le. Heeh. Di-follow nggih. Oh, di-follow. Nggih. Heeh, di-follow, Follow ini. di-like, di-komen dan dihancurkan. Aduh. Alhamdulillah, Mbak. Semester pinten, Mbak? Kula dereng semesteran tasih dedek gemes. Wah, Dedek gemes kok kaya ngene. Sik Om, sik. Eh, Iki ana WA. apa? Sugeng dalu kula saking Yuseli Kebaya badhe nyumbang kebaya kagem 7 sinden trima lotung. Alhamdulillah. Yo untune gaduk. Matur nuwun Yuseli. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sinten niku mau le asmane? Saking Yuseli Kebaya. Ah, kok mung sing wedok tak ya? Sing lanang ora ya? Heeh. Margane ngerti sing kendang jaipong kae ora ukuran. Nek diukur ora umum dadi boros. Kae ternyata ki mung cukup apa spray ngono digalungke ngono. Big size. Heeh, karo di ming di ngene iki buk wis mateng. Oh, nek mau dereng kuliah nggih? Nggih, tasih dedek gemes. Oh, Dedek gemes Cih, le. SMP kula. Oh, SMP. Ya Allah. Ngertos SMP mboten? Menapa nika? Sampun brojol pisan. Oh. Nggih. Nek kula nak tasih dedek gemes. Oh, nggih, nggih. Nggih. Heeh, gemes banget kula. Wis diyoi wae. Sampun brojol. Merojol kudu SMP kok ya. Kudune SBP ngono. Sampun merojol. Nggih. Alah. Saestu menika? Nggih. Berarti putrane sampun Setunggal. Nggih. Namung pisan nggih nembe setunggal ta. nggih. Berarti nek kaping kalih SMA. Nggih SMA. Menapa nika? Sampun brojol akeh. Oh, aduh, ya Allah. Terus Nek pun ping 3? pun mang ngarani piyambak. Nggih. Pun oh. Ah, sapa putra iki guyupe kaya dong ngono lho. Ah, nggih yo, apa yo dolanane. Sing iki ngapunten wonten WA lumantar HP kula merek Odo.
Lho. Odo rono. HP anyar ki merke Odu. Odol. Odol kuwi. Saya tak bukake, saya buka kunci ki ya piye. Saya tenang. Menika wonten ingkang Bapak Trimugiatno. Wah. Menika kirim salam sehat kagem keluarga Trah Karya Semita Jogja saking Tangerang. Menika nyuwun tembang lewung kanthi bebungah 100 matur nuwun. Nggih menika dipun kirim wonten rekeningipun Mbak Elisa. Menika kagem kas Trimoluwung. Ya 100. Nah menika mangke dipun dum. Alhamdulillah. Luwuk menika ngapunten awit juragan ya. Jaragan rencang-rencang menika nek badhe pentas kedah wonten prosesipun dan namung nggih persiapanipun gending terbatas, lagu-lagu terbatas ingkang dipersiapkan dalu menika ingkang dipun sajikan. Ya menika mangke wonten gending Melati Rinonce, wonten gending Jenang Gula, wonten gending Tembang Kangen kalian Liwung saged saestu mboten latihan lho. Oh nggih, oke. Ning mangke riyen nggih sing teko sing renyep sik. Nyemek-nyemek kok renyep-renyep dadi gending lho. Menika sing napa? Jenang Gula. Jenang Gula. Oh. Sinten sing ngajeng nyekar monggo. Jumeneng mboten napa-napa. Ajar kendel. Mbok menawi benjang menika panjenengan nggih dados pesinden ingkang sukses kondang. Nah, nggih. Niku dungane mesti wonten menika wah luar biasa.